Assalamualaikum, salam ya Rijal Goib, sirujud sirolah sifatolah datolah kudatullah, siro kulbun terdampit so kulbun tertunggal menunggal tetes tunggal ubah polasan Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kaharjanan kawilujengan kusipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe. Mugi-mugi ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun, mugi-mugi kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun ndolan batinipun. Dan mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diangkat kamoten kamoyan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki yang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedulur, dalu menika channel Solawe badhe ndamel konten nggih menika. Kontenipun tetep bakas nggih menika benda ingkang mistis, ingkang keramat, benda ingkang bertuah, ingkang magis. Nggih menika benda kul buntut tunggal. Kul buntut tunggal. Kados menika benda. Saderenge dalem medharaken dalem badhe matur marak siba cumanaka tengasane panjenengan sami badhe matur sedhetelipun tawi sak patrapipun kanthi sak renorane penggalih. Gusti. Jadi dalem badhe medharaken sejatine kul buntet. Diwastani kul buntet niku asal usule nggih menika riyen kul buntet niku saking Syekh Jangkung. Jadi Bojebdul kan dari Martos. Diwastani kul buntet niku asal usul saking Syekh Jangkung nggih menika Saridin. Jadi Syekh Jangkung Saridin menika riyen sedone niku dipun beragataken
ingkang diwastani naminipun Kebulandoh. Kebulandoh menika sekti dados kulite mawon nggih piyandel dingin napa kemawon boten tumama tapak palening grindha. Dadi sekti tanpa aji, sekti tanpa guru, sampun wonten kegiatanipun naminipun ilham, wahyun, pun diparingi karomah. Terus asal usule Kul Buntet niku saking Kebulandoh. Kok diwastani saking Kebulandoh? Amargi darahipun zaman dibragat rumiyin niku darahipun mengalir merembet-rembet wonten teng sabin teng kali. Akhire wujude kula menika ngunjuk utawi minum toya sing kecipatan ludiranipun Kebulandoh menika dados buntet dados sekti. Dadi boten kemokalan yen mustika Kul Buntet menika daya kegiatanipun asal usul saking Kebulandoh, saking daerahipun Kebulandoh. Terus pusaka menika ingkang keramat menika asal usule nggih menika saking rumiyin saking sejatine saking Syekh Jangkung Syekh Saridin asal usule. Dan iki dalem nemu anggenipun angsal saking Guwa Sami. Namine Guwa Sami niku mengke teng videone wonten rekamanipun Guwa Sami. Namine Guwa Sami iku sami-sami nganggo. Jadi sami-sami nganggo. Jaman riyin niku ageng jembar dipedhet tiyang batunipun niku amblek niku pun madang korban kalangkung tiyang 12 sedo danten teng Guwa Sami. Lah niki angsale kancane kawula niku liwat ke lokasi mriku niku benda menika niku grembet melampah. Jadi melampah nyabrang itu. Lah niku kancane kula niku panggih. Lah niki iki kebecot apa ngoten. Kok rupane putih. Lah akhirnya dipendhet wong melampah. Kok ganti sikil kok melampah. Lah niku dipendhet niku kan wong garwane tiyange niku kan ngandhek wedi ajrih. Ditutupi teng apa niku tengaron ditutupi. Mangke nek pun panggih kawula badhe dipun sanjangi. Lah menika ditutupi niku nek mboten benda keramat, mboten benda gaib. Tetep teng lokasi mriku. Dari ical. Nah, diampun pindahkan riyen bojo dulu. Benda menika ical. Lah ical meniku akhirnya tiangnya niku matur kula, Mbah. Kula niku asal kados keong niku melampah. Anggite kula badhe kula sukake jenengan. Tapi niku ical. Lan tom kondile kula duwe Guwa Sami. Ya nek ta rezekine rak balik. Lah akhirnya paling ya gak adoh engko arep balik ning lokasi. Akhire temriku kula padosi panggih. Namanya Kul Buntet tunggal. Jadi Kul Buntet menika saged kangge piyandel kedikjayaan saged diwastani sekti tanpa aji. Nggih menika pusaka mustika batu Kul Buntet. Jadi niki dalam ceritane namung mentik pengalaman mawon, pengalaman ingkang nyata ingkang sejatine nggih menika. Namung mentik pengalaman mawon, pengalaman ingkang nyata ingkang sejatine nggih menika. Jadi pusaka menika mboten sembarangan
yen badhe ngramut badhe dipun agem kedah dijawab. Kedah dijawab. Jadi mami badhe ngecakaken ngagem kedah dijawab. Niki tetep ben Jumat Pahing maringi ya menika Sekar Wangi. Supados arum gandane arum cahyane. Jadi kali kewibawaan peyandel ya menika pusaka Mustika Kulbuntet. Dados saanggene dalem daraken pusaka Kulbuntet saking Guwa Sami kula tekapi semanten Pojok Pedulur. Apabila Pojok yang jelas tahu kirang detail saged komen teng kolom komen Pak, insyaallah dalem badhe damel konten ingkang luwih becik luwih sae dinten sanesipun. Ana wiji abang nantelengi bumi karing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.